Solo putar mati waduh aduh yo Ya, pengumuman saudara gendut. Monggo kula ati gara-gara Dut. Monggo cong wae but, monggo. Menika kita saksikan ondel-ondel. Cong wae Dut. Hea, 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 hea. Ho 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 ya. Ho ho ho.
tekan titi wancine Kang Gareng, Gong. Ini kesenian apa ini? Gak masuk blas. Lah sing gawe masalah kono kok ya. Wis cetha Wayahe wancine gara-gara iki do ting ngeruk nang mburi iki ya ngopo no. Aku luwung kelangan 250 ora apa-apa jane ramayang. ya wis ora apa-apa. Ha iya. Ngene iki menghina berijasahku. Waduh, jangan dalam berijazah. Kudune aku lak setarape karo Mas Bayu, Mas Kangko kuwi mau. Kayak berijazah kae. Kae? Oh, nek berijazah lapas. Nang kene rasa buka-buka wati, Oh, Gong. ora. Nek nang isor aku wedi ro kowe. Nang kene tua aku Reng, Tua-tuas. tuas. Ki ajarane apa? Ayo. Apa? Werdekke. wah, ya. Wis dadi wong tuwa. Wah, iya. Dina samengku. Saiki ora engko. Oh, saiki. Bengi iki jan luar biasa. Biasa di luar. Nah. Iki bakso rudal. Rudal joglo. Oh, rudal joglo. Rukun dalang Jogja Solo. Wah. Rukun dalang Jogja Solo, Gong. Rukun dalang Jogja Solo ya agi iki. Lagi iki. Pementasan wayang kulit dalang Yojo karo dalang-dalang saka Solo. Nek jane diurutke kabeh kuwi nek isih dalang kuwi isih ana talerane sedulur. Sedulur. Antarane Yojo karo Solo. Sik to nek ngomongke terah aku tersinggung. Lah piye? Lah aku terah petani kok. Wah iya. Lah iya ora ono. Iki ning ngomongke terah kok aku ora nyinggung-nyinggung sapa. Aja ngomongke terah. Aku kesinggung. Sing baku ngene, bengi iki ngetokke keguyuban lan kerukunane dalang Yojo karo dalang Solo. Sing isine ayo bareng-bareng padha nguri-uri budaya khususnya wayang kulit. Mergo pancen saiki iki akeh penjajah saka mancanegara sing isine bakal jajah ning ora ketara. Contone sing dijajah budaya, kepara liwat agama, mula kudu sing ngati-ati aja nganti ninggal eling lan waspada. Penjajah saiki iki werna-werna lho, Reng. Wah edan. Wah, Wis taro kowe iki contone penjajah apa Gong? apa? Contone penjajah ki apa wae? Lho budaya dijajah. Dileboni budaya saka mancanegara kono. Kaya to? Kayata ya musik-musik saka luar negeri. Oh. Dadi Musik kuwi jenuh budaya kono yo lali karo budaya dhewe. Nek lali karo budaya dhewe ateges lali karo jati dirine awake dhewe. Nah, Wah, ngono. aja do lali. Kepara liwat agama. Ngono kuwi. Mas Wisnu ki apa tau rong tau nonton Cong Baindut ya? Lah piye ta? Lah aku mayange nggo musik kok dikira menjajah. Lho kuwi jenenge kolaborasi. Ora berarti ora menjajah. Ora jajah, ora Oh, biasa iya, ora wis. masalah. Ngerti was aku dikira menjajah. Ya wis syukur ning ngono. Aku kolaborasi. Kolaborasi. Ngono kuwi, Truk. Truk biangane. Ya aja kasar-kasar. Pinang dalem yudaning rati ora oleh kasar. Aku Gusti Widoke saru kok. Nenek saru oleh. Ning aja kasar-kasar. Piye, Gong? Iki awake dhewe dijatah gara-gara. Mongko tanpa nganggo naskah, Lah iya gara-gara tanpa kok nganggo latihan. Iki njur karepmu arep kepiye garing kowe iki metu sikik dhewe. Arep kowe iki karo gareng tuwa. Gareng ning metu sikik dhewe kowe. Nah. Kudune kowe sing miwiti. Sik, metumu lewat ngendi? Aku metu liwat mburi. Oh ya wis ning ngono padha. Tur gampang ora metu. tok aku. njaba wae apa piye? Iki panjenengane Gusti Yuda ki ngersake Apa? Gembira Loka. Oh, nggih mau. Wis Mau, gara-gara wis. kon muni meneh. Sumpah. Liyane ora kuwi. Tenan, Bong. Lah mau wis mosok ping pindho. Alah saiki ki awake dhewe ping pindho wae angel. Dadak ngenteni 3 dina pisan. Ayo dobati kene kale. Alah obat apa? Mau tenan iki semelinge Mas catur banyak iki mau Gusti Dewa ngersake. Benyek. Oh benyek. Ngersake Gembira Loka meneh. Ya wis Gembira Loka ayo. Ya dibukani kowe reng sik wong tuwa.
Wah, apik iki mesti gembira luka iki. Wis ketho gayeng. Ayo. Yakin. Wingi dolanan ndi, Bu? Neh. Kowe lagi iki serius e. Aku ki nang kene iki ragat e mbok do dinut to. Yo, nganti gadeke wayang ya aku. Ayo. Kowe gadeke wayang to. Wayang. Aduwene kuwi. Aja melas temen lah. Lah ya wis isane ya kuwi kok ya Mas Bang Maling. Kowe iki ora aku ki muni ide ngono kok Mas. Oh iya Dik. Budulmu kuwi ora. Heeh Dik. Wingi dolanan ndi, Bu? Nah. Yo Gong. Ayo, Gong. Aku muni piye? Ayo muni maktut. Ora muni kai ngono. Ora, sesuk bar poso. Dina Minggu teneh. Kuwi nek rekaman biyen terus ngene iki opo. Nek rekaman jambian terus Dina Minggu teneh nonton werna-werna gajahe ana untane Ana munyau. digandeng Mbak Apri, Mbak Mimin, Mbak Tatin, Mbak Eka Suhesti, Mbak Eka Suhesti, Mbak Eka Kebumen, Eka Suranti kok Suhesti. Iya sing kepareng lenggah dimanfaatke Gong, Reng. Ya. Maneman. Ayo, Mbak. Mbak apa Mas? Wilan apa wedok ya Apri Mimin kuwi? Menika sindenipun kathah dados dipun manfaataken wonten Mbak Siti. Lah, menika dimanfaatke Mbak Ayu. Mami Ayu, Mami Ayu. Buayamu. Mbak Bila. Monggo, tapi nek sing cantik-cantik apa ya cantik. Nek Ayu Mami juga sapi ngono kok. Oh Riza, monggo. Sering. Sekawan apa kali-kali jene. Mula dibojo ki sinden Gong, nanti-nanti aman. Cerewet cangkemmu. Muli ya, muli. Dibojo ki sinden tur iso dimanfaatke nggo golek duit. Sing penting wedok cerewet. Ya aja nesu. Oh, ora kok. Ya iki arep kenal sapa? Mbak Ayu kalian Mbak Oriza. Ah, ayo, Nduk Ayu, Nduk Orisa. Jare Mami. Reng, kowe muni to, Reng? Ora kowe wong loro sepelan ngono to. Hah? Aku mbok tinape kowe sepelan wong loro. Ora yo, kowe iki sing teko telat kok. Oh. Ya ayo omong yo. Ya, Ayo, karo sapa? Sapa iki sidene? Ayu Orisa. Mbak Oriza iki. Saiki medeni iki. Wis medeni iki singa-singane sinden. Heeh. Mula dibojo raja singa. Padake sipilis lah. Wis tau. Yo, wah jan nyenengake. Bojone ya dalem pangan ngono bojone. Bojo ini kaya ngene ngit. Aku kene pokono. Wis kene wis ah. Kene. Ben aku ganti rasa. Apa? Ya ben ganti rasa. Wah, nek aku muring yakin, muring nek aku. Ganti rasa. Yo ora ndek wong ukurane ya padha kok rasane ya padha. Kangen sekolah meneh apa? Ra. Ojo. Kowe ki mbok Wis ngelingi to. biyen sekolah sok ditilak-tiliki iki mbok sok ngelingi. Petro Biyen kene- ketok apa saiki ketok Gong. apa? Petro ki nek di sekolah ki sing repot kanca-kancane. Lah ngapa? Ditel-pantel pune wae kok njaluki pulsa e. Kok apa? Kapok heeh. Aku ki kelingan. aku bendina boros liwat rokok duit ayo wis. Wis to wong ki dalane urip dhewe-dhewe ya. Heeh. Ya jan dalanmu kudu ngono kuwi ya.
Truk. Ya arep Nggih wonten dawuh menika. Nggih, menapa Mas? nembang Nduk, Orisa nembang. Nggih. Jan. Nembang napa Mas? Kene nek ro Mbak Riza luse kaya ngono. Aku kira kowe ya halus wis to, kono karo Mas Wisnu kono, sik ketutke. Ikhlas. Ora. Ayo ngersake arep Upama gelem ora aku sing ora mentala. Lah piye to, Mas? Ha biyen cilik arep ngerti soalé kok. Umur 5 tahun kuwi senang toyan. Dadi iki upama aku gelem ki ora mentala, gelem kono aku mesti mo. Edan. Trimo tuku aku. Oh. Cetha terus beres ora tanggung jawab ngono lho. Ora ngrepoti, ora mikirke buta wis. Bayar rampung. Nggih, menika badhe nembang anu, Apa? Tengu. langgam renang. Oh, langgam rengu. Nggih. Bawani ya, Sa. Ayo Mas. Kowe wae to? Ya gentenan. Hah? Ganti ora. rasa jare. Ganti rasa. Rasa swara. Ganti sing cilik. Ngriseni. Ya ya. Ayo Risa ayo. Sapa sih, Mbak? Orisa. Orisa. Nggih. Diaturke arep para lenggah. Nenonano. Kudu. Aja sok kepo to kowe. Aku biasane dolanane kaya ngono, wong jeneng wong tuwa kok ya. Apa tua? Nggih. Wis sak umuran. Ning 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 nong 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 nong. Yuk. Ning ning nung nung meneh. Memanise. Nenonano. Sik to. Merak ati. Ora disurut. Ora kulino ngejak. Ora kulino. Orisa. Dalem. Sayangku. Nggih, dalem. Dia apik-apik Mas ya. Gagang. Dia apik-apik ben dijak dalang-dalang. Oh ngoten. Iki sing do rawuh kene dalang jos kabeh lho. Jos. Nggih. Jos. Ane aku nang kene iki pawitane apa? Sabet ora. Heeh. Sastra ora. Iya. Sanggit ora. Heeh. Gending blas ora. Pawitane saru nang kene. Kowe padha aku, Gong. Paitaku ming jejaluk. Iki mau wis oleh. Lah nek Mas niki Mas Gareng. Non, Paitane apa? Oh, nek kula niku jelas. Ijazah. Ijazah. Kita apa? ki jasa. Mas aku ki. Wis. Ijazah. Aku spesialis sabet jane. Sabet ya. Ngene iki ora cocok. Iki padha kowe cocoke aku kowe Mas Bayu. Heeh. Wah. Kowe dadi tumbal kowe. Ayo Nduk, ayo. Nenenene. Nah, kowe. Gandes luwes tur mrak hati. Wah, bengi iki ana 30 dalang. 30 dalan. Saka lelagan Ngayodya kene karo tlatah Surakarta. Ning serikku mau Mas Tengkleng ora nyeluk aku. Lah ngopo? Ora ngerti. Ora terkenal kowe. Aku mung semacam dalang kok dadi ya. Nang tlatah Solo Semacam dalang iki dalang apa ya? nggih ngoten niku semacam niku menyerupai. Contone. Nggih contone mawon nggih. Ngeten iki. Lho omah basa karo aku kowe. Omah basa karo aku kowe. Lah iya contone ngeten lho. Nek aja ora kulinone basa masalahe. Oh, alusan. Alusan. Garenge alusan. Ngerti apa? Udanegara. Apa kuwi Udanegara? Ora usah diurus wis ngono pokok Mas. Ana Terus titi wangsine. Ya terus. Ngapa to? Gregele ngono kuwi.
Aku nek gregel diseneni terus. Woi lah apike kaya ngono. Oh, iya, direwangi. Wah, toh pati tenan. Oh, wis. Jan wis. Kok ngono iki Mas Bayu, Mas Yoyok barang kok ya ora ngejak Ayu ya. Saya tenang itu tak omong. 300 ngetane mangkat lho. Mangkat. Oh iya. Sak yuta kene. Sak metenge. Ora. Arung dadi nambahi. Piye sak yuta? Ora wani aku. Piye? Sak meteng. Ora mentolo. Lah iya. Ora mentolo arep dibiak ora mentolo ora. Kuwi angel Mas, angel dong. Anggere dijahe mung semoyo terus. Apa to? Iki ngopo ya Pak iki? Ya ora lho dijak ajar gregel ngono. Ina wengi mung prasaja. Yo, bojomu kan nek turu tok urak-urake apa ora? Nen, dina apa? Diurak-urake, ditembang-tembangke apa ora? Nggih mboten. Ora. Mboten wis tuwek kok ngono Ya, tembang-tembangke. kowe karang durung tau nglakoni umur 45. Aku wis Lah, tuwa, kowe enom. Lah iku jenenge wong tuwa kok turu dadak ditembang-tembangke barang. Ya, apa-apa. Lho jenenge tresno sing suci ki ngono kuwi. Arep tekan tuwek tekan kaken-kaken nenen tetep tresno. Tekan esuk dilan dikukut jagate tetep tresno kuwi jeneng tresno sing lahiran batin. Ning Tresno karo kae iki lahir batin apa ora ya? Lah ya lahir batin. Gene kok sajake kok ketok iki ewa ngono lho. Kok ewa piye ta ora ya? Tak eman-eman tak mimi tak domo-domo kok. Pateni wae. Ya aja. aja isih golek. Ayo Mbak Iki Riza. lanjut. Ayo, Sa. Buntang manting tanjena. Nek jarene Pak Kezwan ki Petruk aja jenenge. Oh, Mas Petruk, Oh, Mas Petruk. Mas Iya. Petruk. Nek jare Mas Petruk ki jarene aku karo Pak Kezwan ki kaya Pak Cahyo karo Bu Kesi jare. Heeh. Sing ngomong sapa kowe? Sing ngomong. Kae. Nek Ngomong Nek wis wae. versi BPJS. nek Mas Cahyo, Mas Yoyo arep bukesi iki nek arep tindak mayang iki iket dinggokke, surjan dinggokke. Lah iya, Lah, nek kowe ketanggokke piye? to. Nek kowe yo Nggokke, kowe mung nggokke kathok iki kowe. kathok. Ya ora, ya karepku ki tak nggokke jarik barang. Wis rasah. Tak nggokke ikete barang. Oh, ora. Ning gandeng sirah iki gedhe, dadi iki ya angel. Sing gedhe apane? Ndase. Ndase. Sirah, jare nek ndas ki ra oleh. Heeh, aku kaya gonteng kok arang gedhe sirahe. Piye to kok kloro-loro to apa nek tak tambah tua ki tambah cegetan ngono apa piye? Diabetes soalnya. Diabetes. Ora kok isih-isih kok. Oh iya iya. Ayo Mbak. Ayo. Ya. Nek masalah keluarga kok diurus ning keluargane dhewe-dhewe wae. Aja diomongke nang kene, aku arep semaur ndak Sing ndak kleru. kuwi lho, Mas Bagong. Wah iya. Mas Gong aja diurus nang kene. Menjurus wae. Sing ngurus ki nek nganu lho, Gong, Truk. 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 Terus Apa? Duit 250 mu nek dikumpulke dadi piro nek dalang 30? diitung sik, diitung. 11 juta. 11 juta? 11 juta. Mau Mas Bayu wis diitung. Apa ya? Jadi 250 ping pira 30 ki 11 juta. 7,5 apa 12 juta? 11 nek hitung-hitungane Mas Bayu 11. Oh. Kok gumunku ki madange ra ono to iki mau? Ana ya kowe kuwi sik ora. Nang ndi? Wis nang jero. Aku kecoremu nggo gelas kosong wirawiri ora ono wedang. Rimih tuku. Kene Oh, Mas iya. tak isenane Mas Gareng. Heeh, tak Sa, isenane. isenono Sa. Nang mburi sedelo kono. Peresno. Pereske jumbo ae Oh, lho. jumbo ning Pak mburi ana ta? Dalan tidak Ra boleh. melu-melu nek iki aku gah. Ya. Aku nek melu ku semakin troco ning aku arep jaga wibawa dalang Surakarta. Surakarta ki wibawa.
Lah jenengan ki pripun kok iki dheweki dhewe napa blangkone? Kula mboten duwe, Mbak. Oh mboten duwe. Kudu blangkon kok kowe iki. Saestu. Oh, didol nggo mbayar iki lho. Oh Mboten kula 250. mboten duwe, Mbak. Saestu. Kudu blangkon kowe. Kula niku dalang sak Surakarta sing miskin dhewe. Mesak. Mesake. Memelas. Garenge untuwe didol ya. Heeh. Untuke metik kok. Ya sadi. Bacutke ndak kesuwen iki. Iki mau per dalang 250. 250. Sing ibu sore mau ketua pematine. Ya iya. Mas Untaragok mau. Untar siapa? Untaragok. Ya, gongke sa. Sesuk nek diboyong neng Solo ya 500. Ya, urunane 500. Oke. Kok mundak? Tundake wong sesuk servise akeh kok. Pira Reng? 500. Ora menyang. Aku tetep mangkat nek aku. Mangkat. Mangkat cah Merwira ya. Nah iya. Ya sa, digongke sa. Kang Masira duh wong bagus. Endi ayo yuk. Ayo yuk. Gampang teman. Nino 5 menit kas. Gong. Gong. Ha iki sak lagu wis sukses. Yo, Pira? 5 menit kas. Saiki wae. Yo. Saiki wayahe mundur, Gong. Reng. Ayo Reng, ayo terus mundur Yo, gentenan mundur. yo.
Aduh yono tak ngembango aduh yono tak ngembango jenang selo water kali sesolo deran jeneng selo water kali sesonderan tak nganggo nyebut jenengku. Ono nganggo kagok ketanon barang mirik. Titis jakis padha nitis nutul petis. Bleget duwek sak dumita mel-mel. Ndara kula, Ndara Puntadewa, Ndara Janaka, Ndara Werkudara, tuwin Ndara kula kembar. Ngaturaken pambagya kasugengan rawuhipun wonten ing Kadempel. Iya Kakang Nayantaka antuk pandungane sira Kakang seger waras kabeh para kadang Pandhawa sowan ana ngarsamu Kakang Kakang Sendang. Kakang kok nganggo Kakang Sendang. Nggih, ngaten. Penting utamane wong urip kuwi seger waras isih diparingi panjang yuswa nggih. Sembah nuwun. Kula ngaturaken pangabekti kula, Gus. Kaya dosa gedhe kang bakal ndak tampa kalamun Puntadewa wani nampa pabegnene sira Kakang Nayantaka sabab ya mung dumununging Kakang Semar Nayantaka kang minangka dadi jimating para kadang Pandhawa ya mung saka Kakang Semar Nayantaka para Pandhawa bisa antuk kalidamar saka petenging penggalih saka jaman rumuhun dina nganti dina saiki Kakang bisa tiba sapadha-padha ya Kakang. Semanten kapitadosan jengandika sesembahan kula. Nanging sampun ngantos dipun kepirengaken dhateng anak-anak kula mengke ndak ngingkrik-ingkrik. Nala gareng kula ngaturke pambagya kasugengan utawa pangabekti. Nanging sungkem pangabekti kula Ndara Puntadewa. Iya gareng tak tampa pabektimu. Padha slamet, padha seger kewarasan uripmu gareng. Nggih, panen napa Pati? Panen dimu. Aku dibageke ora. Ana bageane dhewe-dhewe. Truk mbok ya jedul ta Truk. Bageke para kadang iki nek punakawane ora dibagi ngene iki mengko ndak ora gayeng. Ayo. Pambagya wong ngabekti karo bendara ngono lho, Truk. Ndara Puntadewa wis Ndara Janaka dibagekke, Truk. Sik. Aku ngaturake. Sungkem konje ana kersane Kakang Semar Badranaya luwih dhisik. Nggih Ndara Werkudara, nyuwun pangapunten. Mboten kok teges lali. Sareh ning rada adoh niku rak kula radi suda rungon. Ora dibageke aku ya ora piye-piye. Malah meneng wae. Kula sampun pitados Ndara kula ing Jodipati menika lair batine ketoke lair ora basa, ora iso ndodok, ora iso lungguh. Ning kula pitados kebatinane Ndara Werkudara kuwi lungit
lan ngerawit penggaliyane. Ngaturaken kasugangan rawuhipun Ndara kula Werkudara. Iya. Kakang Semar ora kurang prayoga nggonku ngabyantara. Sarimbit marang Kakang Puntadewa. Jlamprong kelawan kembar dina iki prapta ning Karang Kadempel Kakang Semar Badranaya. Dawah syukur bejo 1000 kemayangan. Petruk mbagekno sikik Petruk. Wis mo. Diropol sampean ae mo. Wong cilik wis ora usah. Janur Gunung Kadingaren. Mulane prenjake ganter-ganter. Nek biasane prenjak iki wong arep ngundang mayang iki mo. Dina poso ki ya muga-muga tak dongake kabeh dalang sing padha manggung ana ing rudal kene bubar saka dalem yuda negaran. Muga-muga anggone padha nyambut gawe atrep karo dadi amanahe dadi dalang. Muga-muga antuk pakaryan lan antuk job sing akeh lan sing kerep anggone antuk payu gedhe tumraping para dalang-dalang. Aku yo melu ngamini, Tru. Mrak yo ngono to. Jedula, Tru. Aku ya amin. Ora melu metu ku ndak Semar dekane ora ndek anak. Anake iki 3 Kok ndak omong dhewe. Ndara kula menika menawi kasawang saking tepunging ngimba basmuting pasuryan rawuh jengandika sami kados wonten karibetaning penggalih menika wonten menapa lah Kakang Semar kowe isih matur kelawan Kakang Puntadewa. Kowe isih matur kelawan Kakang Semar aku melu nyekseni apa sing dadi pengendikane Kakang barep tak sumanggaki. Yo Nyai Werkudara. Kakang Semar. Kula ora ana kang bakal tak jujuk. Kanggo bisa majarake pepetenging para kadang Pandhawa hamung jeneng sira Kakang Semar. Sebab nadyan to manggon mapanmu ana ing satenging padusunan Karang Kadempel mata wantah amung nyumurupi dununging Kakang Semar mung wujud Panakawan nanging Pandhawa ora sulap marang sejatining wujud amung sira Kakang Nayantaka kang dadi ismuning para Pandhawa. Kakang iki dina Pandhawa kelangan kusir ibarat wujud kreta jaran. Para Pandhawa kidhuh padha rembugan manggon ana ngendi dununging Kakang Prabu ing Dwarawati sekadang Kakang Mas Prabu Baladewa dalah raine wujud Dewi Wara Sembadra manut naskah kaya mangkono Kakang. Kok liya blak potang terus terang. Iya. Sak mengko bisa Kakang Semar Nayantaka ora ketang sak limah mejanga Kakang. Waduh, supaya padhang tinarawangan syukur bagi Kakang Semar Badranaya bisa ndunungake ing endi dununging kadang-kadangku kang minangka dadi seduluran sinara wadining para Pandhawa Kakang. Pandhawa ana kusire utawa ana pamonge yaiku sinuwun Bathara Kresna ing Dwarawati. Iya. Awit dadi kaya ngapa? Ampu kaya ngapa jagone ning nek botohe kuwi pancen ora kukuh bakuh. Mestine jagone bakal ndliya. Ngibarate lencir kuning utawa wiring kuning jagone. Ning botohe ora kendel, ora bakoh. Mula sik jago kuwi ora katon mencorong lan ora katon wiring kuninge. Mula rikalenggan yen padha kowe takon marang Semar ana bebasan
tinutupan roning salombo. Dadi celak ora singgolan adoh kang tanpa wangenan Puntadewa sinuwun. Kaya mangkono Yayi Werkudara. Puntadewa kakangku piye? Apa sira siade wis ndungkap pangandikaning Kakang Semar? Aku kok durung dunung. Apa kang dadi pengendikane Yayi? Wah, Kakang Puntadewa ki landhep dengkul pamikirmu. Rada putek Yayi. Mula sesuk ki maca dadi men ora lali. HP ku entek case. Ngene kae aku tak teko karo kakekne Semar. Ah, ana apa, Bagus? Iki dadi Ndara Puntadewa le tindak rene karo adi-adine ki arek goleki murcane Sinuwun Ndarawati karo Sinuwun Baladewa rak ngono to, Kek? Bener apa kang dadi kandhamu utawa aturmu? Lah iki ngene Bagong Petruk. Coba. Ya, Ma. Mongko sing padat saben kulino saben dinane kuwi gulung utawa padha cecaketan kuwi ya mung ndara-ndaraku Pandhawa. Kenapa ana murcane Sinuwun Bathara Kresna? Lah kok malah takon karo Semar? Mongko Semar kuwi wong desa Sasa sing anggone sowan wae mung saben antara lama. Ora saben wanci aku kudu sowan ana ing Ngamarta. Awit sing dadi dununge anggonku sowan ku amung ana ing Maduganda utawa ing Madukara. Nuwun sewu Kakang Semar Badranaya. Wonten apa? Nuwun sewu kawula Kakang Prabu Puntadewa, Kakang Mas Werkudara dalasan Kakang Mas Janaka. Iya kembar kepiye? Mboten ateges kula mancang menapa dados sabda pangandhenipun Kanjeng Koko Prabu dalasan Kanjeng Kyai Lurah Semar Badranaya mitra saking ngaturipun Kakang Semar Badranaya kalenggane mangke prayoginipun. Kadosipun ngendikanipun Kakang Semar Badranaya sami bebingung ngupati dhateng lenggahipun Koko Prabu Mandura dalasan Koko Prabu Ndarawati. Mitra saking ngatur kula nuwun sewu Koko Prabu dalasan Kakang Semar Badranaya. Menawi atur kula mangke kadare ewadene boten dados punapa. Menawi saking pramayoginipun ingkang rayi Sedewa. Monggo sami dipun upadi lenggahipun Kakang Prabu Baladewa miwah Koko Prabu Ndarawati menika atur kula Koko Prabu dalasan Kakang Semar. Kaya tan samar pamoring sukma sinuksmaya winaya ing sasepi. Sumimpen telenging kalbu pambukaning warana talen saka layap liyuping ngaluyup pindha pesating sumpena. Apa ya samar, apa ya wis landhep dengkul kawruhe ndara-ndaraku Pandhawa. Yen ta ora bisa dikupiya nganggo saranane panca indriya, menenga kowe bakal dituduhi. Lah kok ora suwe wae adoh karo Semar, lah kok ya wis lali lho sing dadi ature Kyai Semar. Semareka den prayitna samurires seko balik Trisundi winayang jati kapat mongko kalimotan kala kapat mongko kalimotan dolo Patu-pate ulo lanang nino Wah,
Ompake apik iki. Seneng aku kecubung sakti pancen elok tenan kok. Aku ki ngrungokke kowe iki diompaki ora kira-kira blane telat. Iki mau no sulukan sing tak kira belambangan. Ayo ngene iki jenenge majuwe Gur Sarwa mikir. Ngaten. Ndara-ndara kula Pandhawa. Ora iso sing ana sing dumukke. Wong jernyatane rukune para dalang-dalange ora kok umu-umuan api-apian sabet. Betul. Api-apian catur, api-apian sanggit, api-apian suluk. Ning jernyatane saking bungahe para dalang kuwi padha ngetokake keprigelane dhewe-dhewe. Ana sing apik suarane, ana sing sabetane trampil, ana sing madhet kedet, ana sing sabetane urip, ana sing caturane genep. Kabeh iki mau kanggo sarana kompak lan mupakate antaraning para dalang Ngayogyakarta lan Jawa Tengah ngono. Iya Kakang. Amin. Lestari pokoke. Nah, sing lestari budayaku kuwi nggone Ngayogyakarta. Kabeh nganggo ya oleh. Oleh. Sarene ngaten mawon ndara-ndara kula. Ya, prayogane piye Kakang Semar? Menika upama kula menika batang cangkrimane ibarate. Yen kula batang cangkrimane niku sakniki wayangane wis bubar. Ya. Mula saka iku anut garis lakuning kodrat. Awit kodrating kang kuwasa iku menungso nadyan digawani pesthi tan kuwawa bedah kutaning kodrat. Budidayane menungso tan bisa ambengkat apa kang dadi kodrate kang kawasa mula saka menika. Ndara-ndara kula Pandhawa awi kula dherake ngener lakune ngulon bener. Mencari kitab suci ke barat ngono kuwi. Wah wis. Kecekel iki kok. Monggo kula dherekaken mbok menawa mangke saged nyrawe angupadi angulati ngupiya wonten pundi murcanipun amung. Kula mireng kok malah jagat niku geger goleki Semar. Iki arep ana lakon menapa? Ya, Kakang Semar ayo kader iki. Iki punakawan melu lho, Pak. Desunya jagat Punakawan ayo do melu goleki Ndara. Ayo do nderekke. Petro garang ayo melu Ndara. Ayo do nderekke. Tresna Sinuwun Baladewa. Godan ngedan.
sumubang yang aruna kadinetra-netrane nganggara rapuh Subang Karuna ati netra-netrane kanggara rapuh Dinun Ayo, Antoko, Awito. Oke, Syun, yo. Wah, lakae.
lintange Pandraina maratandani wis bangun enje sumamburat bangtang wetan Om hamadani jagat raya wancine punapa niki wancine jago keluru umyong swaraning satemungguing bandera Walah talah. Comanik jatine urip kang truging dagat. Yai Patih Hantaka lan Hawita. Ana dawuhmu apa Koko Prabu? Ana dawuhmu apa Sinun? Suwe nggone padha lumaku saka Praja Wangganapura nganti tumeka ing Karang Kadempel kene. Lakune awake dhewe kepapak mungsuh meneh. Piye Kang? Kok perang meneh to? Aku sore mangkat mau sing tak incim ki wong wedok-wedok. Bareng teko kene kok tempuke wong lanang iki ketemune ya mung ngocok budaya. Lah iya. Aku melu bos iki jane aku wis megah, Jan. Lah iya. Iki mau ya wae dhewe nyimpang dalan, Kang. Mungsuh praja Tuksudama saiki papak meneh. Ditakoni wae iki sapa? Ya. Satriya gedhe dhuwur ngaku sapa jenengmu? Saka ngendi papan maning ngagelah ngadeg ngakelakiku? Ana pawongan telu mancing lalatan Ngamarta ngaku sapa? Dalan rupak sudik kedisian. Ya, aku Prabu Surahantaka saka negara Wangganapura. Aku Patih Surahantaka saka negara Wangganapura. Aku Prabu Suhantaka. Iki kok beda-beda tempuk-tempuk to iki Nadia. Iki gawe jeneng kok angel men to Pak Toro. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.